gawe opo kae? Itu asik. Gawe apa, Dul? Gawe mercon. Wah, gawe rokok to. Lah apa kowe iki ngerokok to, Dul? Ya nek apa ngising tok. Kuwi wae nggo aroma terapi. Dia masuk timbangane mambu hawa tae. Bahasa Thailandmu ya peni no. Dia pernah dino ning Thailand kuwi. Ini ya bener lho, Dul. Timbangane mambu hawa tae mending mambu hawako. Ya ora. Hawako iki bahasa ngendi meneh kuwi? Bahasa Kamboja no. Hawako kuwi artine aroma tembakau. Oh, nek hawa tae ya sing ora enak-enak lah. Sakmene mbane iki terus arep nggo pirang ngisingan tuh. Ya nggo pirang-pirang dina to. Aku njaluk tak nggo aroma hawa tae ya. Njaluk oke men. Nek njaluk ya sak ler apa rong ler ngono kuwi. Alah, nggo 5 ler ki lho. Wah, larung payu. Wong ngene iki ora iso pati no. Iki arep botol to, Dul? Iya no. Mbak aku melu gawe. Tenan pora kowe iki? Tenan no. Kembang wae weton gunung. Tapi ditata sing rapi. Ya mudeng no aku, Dul. Iyalah, terus kok gawean dhewe ngene kok ya iso payu ya, Dul. Ayo payu to ya. Lah wong rokok kuwi isine mbako, dudu isi lombok. Lah piye dikeki isi lombok apa piye? Ken dinggo efek kejut. Ya celelekan terus sing ngopo to, Kang? Ya nganggo guyon sithik to, Dul. Kowe guyon karo urae padha wae. Lah kuwi nek mbok isi lombok tenan, ya aku iso dipisu-pisu pelangganku no. Iki bakal arep titipke ning warung-warung ngono to, Dul. Warung-warung ya ora level no. Kene iki gawene partai besar. Iki sing pesen wong endi to? Kowe pono ning ewake aku meneng gawe sing rapi wis sesuk iki digone luar kota. Akeh, Dul. Ya akeh to. Kowe ngelasaken mobil. Aja ngomong yen dienggo nyetelke rokok. Lah ngopo? Engko sing duwe mobil ora leh no. Hawakau mobil engko ndakan. Lah terus kon ngomong nggo ngeterke Lombok ngono. Aja Lombok sampe ora leh. Engko sing nang jero gebrak-gebrak no. Lah terus ngomong piye? Ngomong nek nggo jagong. Oh, ngomong nggo jagong karo ngeterke Lombok. Aja mbok bolan baleni tolong bae iki aku dadi ilfil. Sing nutur sing rapet lho, Kang. Kuwi engko nek ngabar ora enak rokoke. Sing tenang tong, kene kulino making lho. Wah, kan sing mbok packing dudu rokok. Tapi kopi kuwi kan treatmente ya padha wae to, Dul. Oleh rapet ning ora kena ngabar. Oh, oke. Mas Sandra. Mas. Cuk. Pak Dul. Mas Sandra enten mboten? Ora ngerti. Lho takon tenanan lho, Pak. Aku ya tenanan. Aku ya ngerti yen kowe sedang serius. Mboten lungane ten pundi, Pak? Rono lho. Kula takok tenanan lho. Aku ya tenanan, Jo. Aku ya ngerti yen kowe sedang serius. Gak ngerti sama mboten, Pak? Jawaban orang ngerti. Ndak urusane dadi panjang. Ora ngerti. Pak Dul, sampeyan iki mbok koyo Pak Bugang ku lho. Nek ora ngerti ngomong ora ngerti. Jeneng takok atine lega. Dot. Iya, Dot. Aku sing salah.
Isinya plastiknya apa ya, Dul? Iya itu, dijawab ra ngerti ngono wis ora kokean urusan. Cek makrone digawa Supra. Pak Dul. Sing ning plastik isinya apa, Pak? Jawaban ora ngerti, ku ndak urusane malah kedawa-dawa. Gak ngerti. Kok ampun ngawur to, Pak. Pak Jonku takut tenanan lho. Wah, malah kedawa-dawa to, Gang. Ini jawabane kudune aja ora ngerti kok. Aku timbangane kedawa-dawa ngono lho. Aku ya tenanan, Jo. Aku ngerti yen kowe sedang serius. Sing buntele sampeyan lho, Pak. Mosok meksa ora ngerti. Diwonge mbok sing jujur to. Loh, malah dawa to, Dul. Jawabane, Gang, males aku. Dul. Lah sing dibuntel plastik lah. Makrone to, Pak. Dudu, kopi le. Oh, nggih pun. Wong kopi kok ngomong ra ngerti to, Pak. Wong iki sing jujur lho, kaya Pak Bugang lho. Iya, Dot. Aku sing salah. Gang, aja do ngerti yen awake dhewe bisnis rokok lho, Gang. Ndak do melu-melu. Ah, lah ijo yo beres. Besok gas, esuk Jane terke ini sapa to, Dul? nang Magelang. Ning aja ngomong sapa-sapa lho. Magelang iki nggone sapa? Alah kowe kok kan takon. Sesuk ponen budal beres. Nah, iki 500. Nggo sewan mobil karo nggo tuku bensin sesuk. Apa iki? Tanda jadi. Tanda jadi apa? Anu Pak, kula niku ajeng luar kota kali Sidul. Lah niku minangka nyewa mobil jenengan. Wah. Aku ora iso mutusi dhewe, Kang. Coba tarik nang arep BRT sik. Kok sing mutusin jenengan dhewe to, Pak? Anu ngeten. Nggo, iki kula tambahi. Aku ya ora masalah duite, Kang. Neng BRT iki rasa-rasan sesuk arep ngejak dolan. Pripun, Bu? Apane? Nggih, kula nyewa mobil niku lho, nggo niki sewane. Ora. Mau arep tak nggo dolan kok sesuk. Oh, nggih pun nek nunggu niki kula tambahi. Ya wis, nek nu sewanan ra apa-apa, Gang. Oh alah. Tuh wis ngono iki mau-mau ngomong 300. Ya alasan arep kulmo barang. Lah wong kowe kuwi ya lucu kok. Wong nembungmu arep nyilih dienggo luar kota kok. Engke ide 100.000 tok. Mobilnya wis lah, Rung. Ora sah sumelang. Wis beres siap. Sesuk mangkat jam pira? Ya apa ora esuk wae to. Jam 7. Oke. Ning aja ngomong sapa-sapa. Iya, siap-siap. Aku ndak do melu. Oke. Wis ya, Gang. Oh, wis no. Omong langsung gas wae. Yo. Nggone kena kene, Dul. Oh, kene iki. Wah, tempatnya asik ya. Iya. Panuwun. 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 Monggo. Agak tahu. Kadir toh? Bukan. Kancaku.
Kadir iki ya kancaku barang. Wis. Lebih ya. Iki omahmu, Dir. Dudu. Iki warungku. Lah omahku lah ya isih kulon desa kono to, Kang. Ayo, ndang diombe. Wah, elok tenan iki. Iki nek nonton warnane teh iki. Wah, iki mesti mat iki. Yen kurang mantep ya ngomong. Nggih. Mantep iki. Elok. Iki usahaku sing anyar, Kang. Buka warung wedangan. Buka iki ming bengi. Ya rame, Dir. Oh, lumayan. Lah wong setuno kae iki ramot Wah, Elok tenan. ayo lancar dong wis saiki. Alhamdulillah. Terkait karo ramene warungmu iki. Iki jane iki aku rene karo Bokang iki kan yo kepengin berbisnis karo kowe. Nah, Bisnis. iya. Bisnis apa ya, Kang? Gila. Iki yen bodol ning kene. Tamumu padha antri ning dalan. Panganan apa to, Kang? Panganan piye to kowe iki? Iki rokok iki ambunan ki aromane. Iki nek diutut karo kancane tehmu iki. Ye, Beni. Oh, iki sing arep tok dol ning kene. Heeh. Ora iso, Kang. Ora piye ta, Dir? Ya ora iso, Kang. Rokokmu ki rokok bodong. Bodong piye to? Ora rapine kok ngene kok bodong. Ana sing jenenge bodong iki kan udel modot ngono kae bodong. Iki rapi lho. Rapine iki ya rapi, tapi rokok iki ora resmi. Ora resmi piye to, Dir? Resmi rokok iki. Iki sine ya mbako. Ora resmi kuwi yen isine kuwi lombok. Aku ki ya ngerti ya, Kang. Nek rokok kuwi isine mbako, dudu lombok. Ning rokok iki ora iso didol nang kene. Oh, lah kowe iki piye to, Dir? Dikei dalan supaya nek kowe kuwi duwe bathi sing luwih akeh kok. Iya kowe iki. Ane aku niat lho, Kang. Aku kuwi rasa kulaan nggonanmu. Aku ngerokok kaya ngene iki, Mbok. Aku gawe dhewe iso. Ning kok ora rapi kok ngene iki. Kan rada didol ning kene. Aku ki yo mantan wong dalan. Yo urip ning terminal. Ning saiki iki aku yo wis tobat. Lah yen aku kuwi mbok kon dodolan kaya ngene. Alehku tobat apa gunane? Ngene lho, Dir. Niatku aku karo Sidul kuwi ya ora jahat. Ning aku karo Sidul kuwi menehi jalan alternatif kanggo wong-wong sing dok ngrokok kae. Mergane rokok saiki iki kan regane larang to. Lah aku karo Sidul kuwi gawe rokok sing regane murah ngono. Murah, yen ora resmi iki padha wae karam, Kang. Tak kandhani ya. Hasil duit cukai tembakau kuwi mau yo balike nggone awake dhewe meneh lho. Lah kuwi tanjane gawe apa? Gawe pembangunan. Bangun jembatan, bangun dalan, bangun rumah sakit, bangun sekolahan. Awakmu lak ya melu merasakan fasilitas kuwi to. Oh, ngono to. Ayo ngono. Saiki tak takoni. Anakmu ki sekolah bayar apa ora? Loh, gratis no. Itu bantuan pemerintah. Aku salah sijine tanjane hasil saka cukai ki ya kuwi. Lah iki terus piye? Ki kan go dagangan malah ora payu piye? Tenang wae wis. Wong ora payu malah guyon iki ngopo to ya? Kene iki sing was-was. Tenang wae to, Kang. Engko mulai tak sangoni. Nah. Wis. Rokok iki gawonen mulih. Aja kok dol. Ayen kalian berdua nekat ngedol. Urusannya sama hukum. Lah, bojo ngancam meden-medeni to, Dir. Aku ki ya kancamu lho. Aku ki ya mengandani ora meden-medeni. Wis paham aku. Aku paham.
Yo, pat, lima. Iki dikai karo kadir mung 500 sih, Kang. Gur 500 tok. Iya, iki nggo balane modal ya. Wah. Yo ora iso ngono lho, Dul. Aku yo kudu entuk bagian. Mosok tak rewangi tekan kene ora entuk bagian. Bose to, kowe yen ngejake sei mandek sik, menepi. Wes menepi iki. Kowe kan yo ngerti to, mangkate kan sing modal aku. Turne duit kabeh sing go sewa mobil kan yo wis tak keke kowe kabeh. Iya ngerti. Neng aku mulih kan ya kudu nggawa duit to, Dul. Mosok pamite nyambut gawe kok mulih dengan tangan hampa. Lah duit kok ngendi to, Kang? Awang iki bali modal lho. As, ora iso. Ngene wae, Dul. Awake dhewe golek pembeli meneh. Timbang nggawa mulih barang kaya ngene. Luwung iki didadekke duit. Kowe ora wedi omongane Kadir to, Kang? Lah ngopo wedi omongane Kadir wong gur omongan kaya ngono lho. Wong Kadir kan yo ora ngerti to. Yo nanu golek sing ning jero kampung wae. Kena aman. Bagulih mening. Wah, iya iki. Ngono kuwi jenenge iki rezekine dudu anyaran, Kang. Saya seneng karo kowe, yen ora. Lho, mbok menawa dhek ya rondo, terus enek rasa karo aku. Kuwi kan kategorine iki jodoh. Mosok rondo. Tur nek kae rondo, apa genah gelem karo kowe? Kowe rung mudeng aku. Aku kira-kira yang tak gombali ya langsung klepek-klepek no. Ana apa, Mas? Aku galak menah ya. Aku ki takon. Anu Mbak, ajeng nawake dagangan. Walah, sales to. Nggih, sales, Mbak. Sales. Lah kok ora nggo seragam? Anu, napa jenenge seragame tesih teng londrinan, tesih teles. Harta apa? Iki le, Mbak, kula niku ajeng tawa rokok murah-murahan mawon. Walah. Lah kok ketengan ngene iki to, Mas? Loh, lah niki murah kok, Mbak. Mas, aku ki ora wong bodoh. Aku ki mudeng karo aturan. Kok ketok aturan barang to, Mbak? Lah iya no. Wong urip bernegara iki aku kudu ana aturane. Ora sak karepmu dhewe ngene iki. Duh, lah kok sadis men iki, Dul. Rokok sing oleh didol iki to, tak kandhani. Iki, nah. Sing ngene iki, sing kemasane jelas. Tur ana pita cukae ning ngene iki. Mudeng ora sampean? Nggih. Nyatan mawon to, Mbak. Mengke jenengan pesen pita cukai niku tenggene percetakan kan nggih saged to. Ya ora iso. Iki ki kaya duit lho, Mas. Ana holograme lho, sawangan. Terus iki ana tanda aire. Ora iso dipalsu. Nggih, ngeten mawon. Mengke enten wong tuku rokok mriki. Bandrole cukai niku kan nglenthek alon-alon. Mengke terus ditempelke rokok sing murah niki. Lah mengke kan bathine sampean tambah akeh to, Mbak. Tak kandhani ya. Sasi wingi kuwi, wong RT sebelah kae. Ana sing nekat karo sampean ngene iki. Saiki berurusan karo bea cukai. Sampean gelem po berurusan karo hukum. Iki kok malah kaya Kadir to, Kang? Oh, sedonge ya. Dodolan rokok bodong to kuwi. Jangan harap wong kene iki gelem karo rokok bodongmu kuwi. Paling nyangoni aku apa kurang apa piye? Anu, Dir. Aku mampir rene iki tuku permen no. Lah, mbake kuwi pengen nonton daganganku. Iya, Dir. Mau ki ya wis tak ngomongi nek rokok iki ki rokok bodong. Ngeyel kok. Ayo ora mungkin, Mbak iki meh tuku rokok bodong kaya ngono kuwi. Coba takonono kuwi. Mbak, kata-kata hari ini apa, Mbak? Kuwi lak jawabe gempur rokok ilegal. Kata-kata hari ini apa, Mbak? Gempur rokok ilegal. Lah kok padha to, Dir? Kowe kok ya kompak men karo mbake iki to, Dir. Ayo kompak. Lah sing kok takoni kuwi bojoku
Hah?